Ya ditoto 6 cc ikosan seumpah kanan dek nah badhe tindak pundi katingaren tindak wae ra numpak taksi dhewean napa mboten wedi timbang ijen kula urung ngrencangi leresan mas alias kebetulan belanjane kata rodo kabotan yen purun mas enggal-enggal ngrencangi tekan omah mangke kula omahi topel wong legan golek momongan niki plonjo napa mbak yu badhe pindahan ampun kula mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal awan-awan lunga plonjo ning pasar pahe rondo prawan kanggoku gak pati penting ning lumajang mas tuku pulang opo anting-anting jo sumelang senajan rondo dijamin komplit Mbak Pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak bae ra numpak taksi dhewean napa mboten wedi timbang ijen kula purun ngancani leresan mas alias kebetulan belanjane kata rodo kabotan yen purun mas enggal-enggal ngrencangi tekan omah mangke kula omahi topel wong legan golek momongan niki plonjo napa mbak yu badhe pindahan ampun kula mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal awan-awan lunga plonjo ning pasar pahe rondo prawan buatku gak pati penting ning lumajang mas tuku pulang opo anting-anting jo sumelang senajan rondo dijamin komplit iki cerita tinggalane jaman kuno nalika wong
wetan kali jagowane paeti kosirat dokaan urupe atahati kulon kali sarep jagoan sakti mongso bebuyutan paeti isuk kelati yen sarep penggawe yang pampen maling ning asile iwan ake pakir miskin adat ditiru iki sandiwara guna cerita amelo terus iya sarep tambah asa Kerajakan Banyuwangi Rainoni sing tau sepi lanang wadon nyatakan susah hati menggoreng pasir-pasiran sempur-sempur karek doa ambil menyang selonjoran lanang wadon matur sepaduhun rupanipun senap keluarga besar yang sampun kersa tindak dateng sasana pagelaran Pak Lulut Sadi Pakel Kidul Rawit Putra Pakel Kidul Pak Ul Pakel Kidul Pak Cis Pak Dukun Sumsari Wonokerto Pak Pujasikan Pak Wiwit Jati Sampeani Bapak Samyanti Bapak Suwarno Sami ini Pakel Kidul yang telah berkenan sudah tampil di panggung pagelaran. Kembali ke pagelaran sampur jebongan sak lajengipun. Waturaken dumateng panjenenganipun Bapak Mursito datangnya dari Pakel Kidul. Kula duetaken kalian Bapak Evin datangnya dari Wonokerto. Monggo kula minggah datang panggung pagelaran. Bapak Mursito Pakel Kidul niku dalamipun Pak Epin Wonokerto monggo mriki suka-suka kejogetan jaipongan sesarengan artis pituan monggo sesarengan Bapak Mursito Pakel Kidul berduet bersama Bapak Epin datangnya dari Wonokerto. Monggo ini jago joget ke semuanya. Monggo.